never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a s- jane iso jane jiguk ban ya, bareng ban iki tekone cerita keluh kesah tanya iki teko abad ya lah sedene wingi 600.000 ban bergar bane sing gane jero kuwi 70.000 tak masange iki mau masangke ban ngarep mburi 20.000 ya Mas Ajit udut nek jalan ya kuwi nang kono. Jadi menurutmu Indonesia PNM di kayak model piye iki, Mbah? Di model sama rata nang aku. Sing piye iki? Sing merdeka, tekane lancar. Gitu, yeah. Lancar. Ora sing lancar wong bosan pegawe tok Mas. Pegawe kuwi ta Mas tanda tangane dadi duit. Nek enak kaya dhewe. Nangis Mas. Sing nangis petani, gitu. Gak larang. Gitu Mas. Terus ping bisa dadak nganggu kertu tani gitu. Nah saiki wis penak Mas tanpa kertu tani, cukup KTP nang dicoleh rabuk. Ngono lho Mas. Pisan siji utang petani dihapus gitu. Ping pindune gitu, rabuk wis gampang. Ping telune nyatane presiden wis penak. Ana besok kepenak Mas, milih aja kleru Mas. Jangan kleru ya. Eh bos. Ngono Mas. Karepi ngono kuwi. Ya mbok menawa cita-cita kelakon ya monggo, nek ora ya alhamdulillah. Ya Bro. Oke. Ngono lho Bro. Kemauan tinggo Indonesia, Mbah. Iya. Terus untuk wilayah yang lebih sempit. Ya nek aku penak iki ya kuwi mau intine siji gitu. Nek iso dibagi sama rata gantian ora mung wong-wong kuwi ngono lho. Dadi sing mlakat iki ya gen ngrasake Mas. Ngono kaya to parkir kaya to misale pemasukan-pemasukan kena kita oke ta Mas. Nang sak ora entuk apa-apa ta Mas. Desa ora maju, rakyate miskin, rabuk larang, petani nangis gitu. Lulus yang gresek Mas, gresek kaya aku ini ki. Ir koso Mas. Iki Mbah. Ngono lho Mas, tak maksud jenisnya perubahan. Ngono. Oke, siap. Syukur bagi bisa sama rata gentenan per RT seminggu ya alhamdulillah. Belum alhamdulillah, sementing roto sak kurang. Kurang ngomong kuwi ngono lho Mas. Oke, siap bosku. Masalah ya pisan sing bagian nepen, manggis, kilo, kembang, maga kan urung pernah ngerasa pena Mas. Bangunannya luput gitu, petani luput gitu, enek gawian mah wong ado-ado gitu, ora wilayah dhewe. Nek ditung-itung ki pemasukan nonton widare oke Mas. Coba bayangkan sekali siji pabrik Pindu, Pam, Pintelu, Panorama, gitu. Pimpapate parkiran Panorama, gitu. Pilimo parkiran Bulangse, Ping Eneme masih pasar. Jadi tambah wisata meneh, jadi bro pitu masih. Okay. Rakyatnya makmur masih. Sangsoro ngeluh. Yo enek Mbah, sing makmur enek cuman sebagian. Lah mangkane kan ngomong ora mung-mung kuwi-kuwi ngono lho Mas. Nek nek ngerti ya ta. Nah. Yo istilahe piye sharing dalane panatik ya ora. Pengen penak ya ora Mas. Yo karep iki wis mundur to. Ben sama nah, rasa sama ape, rata ya. Apik kan ora istilahe iri, jrengki, srei yo ki mau wong urip melengku siji aja ngene iki A3 terus iki tandakno dhewe A3 kuwi lho lan niku napa Mbah lho kuwi nek kuwi tak kei setahun 40 tahun tandakno dhewe ya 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 ya
kae ta, Bul? Ora, ora, ora. Engko ketoke rae tak omong, Bu. Anjari lho.